maos Arzeta Permadani. Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagya kawilujengan. Mugi jingandika sedaya dalasan gotrah kula wangsa tansah winantu ing karaharjan. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Arzeta Permadani wonten ing acara waosan cerkak. Wekdal punika sampun sumadya ngaturaken waosan cariyos cekak kanthi irah-irahan bali déning Senggana. Sajrone rong wulan iki pikirane Tarto tansah goreh. Apa maneh 3 minggu kapungkur Marni kang nyambut gawe ing pabrik balon mutusake sesambungane sawise pirang-pirang sasi tansah kisruh. Kurang luwih merong taun iki Marni dumandakan kecantol nom-noman toko sepatu ing Pasar Senen. Tarto rumangsa kalah saingan. Nom-noman sing disir Marni kuwi wonge pancen resikan, penganggo tansah rapih. Wong jeneng karyawan toko sing dina-dina ngadepi tamu beda karo dheweke sing gaweane ana ing pertukangan mebler sing mesti epek-epek tangane kasar. "Kowe sida arep bali ning Lampung?" pitakoni Sajat, kanca tunggal sapondokan ning seje penggawean ing sawijining sore bubar magrib. "Sida bali kandang." "Kapan?" "Ya sok yen wis nampa bayar." "Nampa bayar setu, dadi anggonmu mangkat minggune." Tarto meneng isih durung mangsuli. "Upama aku dadi kowe, cowok siraku sing rampas Marni kuwi tak puateni pisan. Mlebu kunjara lah wong isih enom ora penasaran. Luput ngono iku, ora sida oleh ing Marni ya wis, aku percaya banget yen Gusti Allah kuwi kagungan kersa liyane. Lan arep tak jupuk hikmahe wae, mbok menawa luwih apik saka iki. Sok tanggal 1 wae aku wis nampa bayar, bisa. Tapi aku selak kepengin bali. Oh wis 5 tahun pirang-pirang sasi. Ya wis, kancane nugel gunem banjur nerusake. Muga-muga ning Lampung ing panggonan lawas kowe bisa sukses lan luwih sukses saka saiki." "Apa saka panitimu aku iki sukses?" "Maksudku, kowe bisa oleh jodoh ing desamu dhewe, utawa kowe wis duwe simpenan?" Tarto ora mangsuli, kejaba mung jupuk anduk banjur adus. Senajan Tarto wirnate omah-omah ing desane nanging ing Jakarta ora nate ngakoni. Kanca-kanca lan liyane ngarani dheweke kuwi bujang kasep. Bubar adus, Tarto ngerti yen kancane wis lunga. Yen ora dolan, ya ning warung langganane mangan sing ora adus saka kono. Tarto ngrubuhake awake ing dipan, karo lumah-lumah nyawang pianam-naman pring. Gegawangan lelakon 5 taun kapungkur. Minggu-minggu sadurunge ninggalake desane, utawa luwih cethane ninggalake omahe Kang Mas Ipene ing Trukan Klebu Laladan Desa Karangendah, Kecamatan Terbanggi Besar. Kurang luwih 63 kilometer saka kutha Tanjung Karang Mengalor. Dheweke kepeksa mulih ing omahe Kang Mase ing Trukan sing adahe kira-kira 2 kilometer saka wates desa. Merga diatak mentah-mentah dikon lunga dening maratuwane, Pak Sandi Kromo. Uripe Tarto pancen sarwa mrihatinke. Marjana sing dadi bojone pancen anake wong kecukupan ing desa kono. Beda karo dheweke sing wis ora bapa, ora biyung, ora bondo, ora kalungguhan. Mung melu Kang Mase sing tani utun manggon ing Trukan kono sing dienggoni mung 4 somah. Ewa semono Marjana pancen seneng karo dheweke. Pepalang-pepalang nalika sesambungan biyen pancen ora setitik, nanging bisa disingkirake. Sawise oleh setahun jejedoan, balik omahe katon rada gunjing. Dina-dina ana bae sing dadi sebab perkaran. Ora mung iku, anak angkate Pak Sandi Kromo uga melu-melu campur tangan. Puncaking kekisruhan kelakon Tarto diatak kon lunga. Sawise diganjari tempiling kaping pindho, pipi kiwa lan pipi tengen. Tarto kepeksa arep ngladeni tumindake maratuwane kuwi. Nanging digondheli Bu Sandi, dene Pak Sandi dicekeli Marjana. 2 minggu sawise Tarto bali melu Kang Mase maneh, banjur nekat arep lunga sawise oleh sangu kanthi sesideman saka Marjana, wujud kalung emas lan sawetara dhuwit. "Masta, ngono kandhane Marjana nalika sapa temen kuwi. Senajan Masta lunga saka kene lan pisah badan karo aku, nanging ing jero dodo batin iki aku isih tetep dhuwitmu, isih tetep sisihanmu. Lan Masta isih tetep dhuwitku.
Bah, omong kosong, Tarto nugel gunem. Yen kok anggap omong kosong ya karepmu, nanging ing ati iki pancen ngono. Saupama aku dudu anak tunggal, saupama sedulurku tunggal welat ana, aku mesti ngintili kowe, Mas. Wes, Tarto nugel gunem maneh. Lah wong jeneng wong tuwa ya kudu kok turuti, aja kok tinggal ngintil aku. Karepen aku dhewe wae sing lunga. Kirim layang yo Mas, lewat ponakanmu sing sekolah kuwi. Lan aku yo arep mangsuli layangmu sing teko. Bener yo. Tarto lunga menyang Jakarta. Dheweke goleki kancane sekolah dhe ana SMP biyen. Sing jarene melu pakdene ing Utan Panjang. Sarehna ora ketemu mbok menawa wis ngalih panggonan, mula banjur nginep ing Masjid Utan Panjang. Tengah wengi digugah petugas ronda, banjur esuke digolekake penggawean. 5 taun luwih Tarto manggon ing ibu kota kuwi. Senajan karep ngalih panggonan, yo mung sakupenge Utan Panjang, Cempaka Sari, Cempaka Baru, Sunter, lan sing keri iki bali ing Cempaka Sari maneh. Penggaweane uga werna-werna jalaran ganti-ganti. Nate dadi buruh toko besi, leren, ganti ing bengkel motor, ora suwe. Banjur dadi pekerja PDAM, kerja harian melu mandor, ora suwe. Melu nukang kayu pancen rada suwe. Mbok menawa kegawa dheweke kuwi asal saka STM bangunan swasta. Leren saka nukang kayu ngalih dadi buruh gawe mebel nganti saiki. Nelusuri pengalamane ing kota metropolitan kuwi, cet katon cet ora adegan-adegan sing ora urut. Nate wanuh raket karo sawijine rondo lanjar nganti ngenam katresnan ing Cempaka Wangi, saya lore Cempaka Sari. Nate sesambungan karo pemudi ing Cempaka Baru, sawetane Cempaka Sari. Nate uga karo bocah galur pembantu rumah tangga ing Gang Tembaga, kabeh pedhot kabeh wurung. Kang kari iki karo Marni sing jeneng ganepe Sumarni. Senajan biyen wektu lungane dheweke nate kandha ora arep mulih ing desa yen Pak Sandi Kromo isih ana, ora arep rabi maneh yen Marjana durung omah-omah dhisik. Nanging nalurine kakeluargan sok-sok tuwa pepenginan arep mulih ing desa kelairane. Kepengin ngingok makame bapak biyunge lan nalurine priya tansah tuwa. Kepengin golek sisian maneh, kepengin urip kaya wong-wong liyane, duwe bojo lan anak. Sajrone ing kutha iku, Tarto sering nampa layang saka keponakane. Salah sijine layang iku ngandhakake yen Pak Sandi Kromo wis tinggal donya. Senajan gedhinge kepati-pati jalaran wis nglarani ati lan awak serta miringake, nanging jeneng maratuwa, bapa sing nomor 2 sawise bapake dhewe, metu saka lambene ucapan Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Muga-muga kabeh dosane almarhum diparingi pangapura dening Kang Maha Kuwasa lan arwahe diterima sing laras karo amale ahe isih urip ing alam donya. Semono uga sering nampa layang saka Marjana. Antara liya sing ngandhakake yen dheweke isih diarep-arep baline. Miturut paugeraning agama, yen bojo ditinggal sing lanang nganti 2 taun luwih, ora diwenehi pangan lair lan pangan batin, bisa ngajukake gugat marang pengadilan agama. Oh karepen gugat marang pengadilan agama yen pancen arep omah-omah maneh. Ngono pikire Tarto sing sok-sok tuwa. Setahun kang keri iki Tarto ora mangsuli layang saka desa. Ing sabanjure dheweke uga ora nate nampa layang saka keponakane, apa dene saka Marjana jarang gone manggon wis ngaleh. Pikirane Tarto terus nglayang. Samar krungu suara tembang sing enak dirungu. Samar-samar krungu suara guyu renyah, guyune wong bungah. Ora suwe dheweke ketemu Marni karo Ruko lagi ruket-ruketan ing gerdu kamleng, dheweke muntah. Ruko ciet bu, enda kanthi trengginas. Disertas maneh hanging malah dheweke sing kena tepange Ruka. Krasa lara banjur tulung-tulung. Ngimpi apa? Tarto nglekake mripat banjur klejutan, rada isin. Saka furung ngarep omah keprungu suarane para padha gitaran karo nyanyi-nyanyi. Kadang diselingi guyu kakak. Isih durung jam 11 wis ngipi. Ngipi apa? Dioyak macan. Digubet ulo? Pitakone kancane. Tarto ora mangsuli apa-apa. Suara TV-ne sing dipondoki isih keprungu. Lan suarane para remaja
Saya ngadon, saya lamat-lamat. Gek turu maneh, gek dang esok, dang awan, dang wengi, ganti dino, ganti wengi, dang tekan dino Sabtu, ujare kancane maneh. Tarto ora mangkat dino Minggu. Senin dheweke ninggalake Jakarta. Gawane tas ransel isi sawetara sandangan. Ing bis, kapal laut lan bus maneh, wektu-wektune kanggo nyawang kaendahaning alam sakiwa tengene sing diliwati. Persasat ora ngantuk. Kala-kala pikirane nglayang ing desa, Mbak Yune, Kang Mase, utamane Marjanah lan kanca-kanca liyane. Satekane ing terminal induk Raja Basa, enggal-enggal dheweke numpak bis Damri. Gegawangan ancase arep golek tambahan modal kanggo gawe usaha, gawe meja tulis, dipan, apa dene lemari. Cilik-cilikan bae gumantung kekuatane modal. Pemasarane ing sakupenge Bandar Jaya. Syukur yen Marjanah isih bener-bener nunggu, kena dijaluki tambahan modal. Pondene umpamane omah-omah maneh, ya ora apa-apa. Satekane ing kutha kecamatan, wayahe wis bubar asar. Durung arep terus ing desane, arep ngasuk dhisik ing warung. Pirang-pirang jam tansah lungguh bae kesel mlaku sedelo nalika arep numpak kapal ing Merak lan mudhun kapal ing Bakauheni. Merapi Mas, aloke sawijining nom-noman. Mangke rumiyin wangsulane cekak. Empun ajeng mangkat, kandhane nom-noman mau maneh. Lah monggo bidal rumiyin, kandhane maneh. Nika mobile bis mini Merakati, kandhane maneh karo nuding sawijining bis abang metalik. Tarto ora mangsuli, dheweke nuju menyang warung mangan. Dahar, pitakone sawijining wanita ing samburining meja dawa. Tarto lungguh ing bangku dawa. Durung mangsuli karo ndelehake gawane, ora ana wong jajan ing wektu iku. Mbok menawa dina iku wis sore. Ngopi sing duwe warung takon maneh to. Sayuripun menapa? Ditakoni. Wonten lodeh gori, tumis buncis, rendang daging, tigan sambel, kali ayam goreng. Saneses ampun entek. Mawis tumis buncis kalian rendang kemawon. Tarto nyawang menjaba. Akeh wong liwat kejaba ana becak uga ana sing numpak sepeda. Sawijining wanita nganggo jilbab nyepeda kanthi alon-alon kaya-kaya arep mandeg nanging ora sida malah banjur terus ing apotek. Saking pundi ajeng tepundi pitakone wanita iku karo nyelehake sego ramesing. Saking Tanjung Karang Bude dhateng Karang Endah, oh nggih damelaken kopi setunggal. Lan Tarto banjur nikmati oleh mangan. Ora suwe saka iki wanita sing nganggo jilbab mau teka. Njagangake sepedahe ing ngarep warung. Tarto kaget, lan wanita mau uga kaget. "Mas Tarto," ucape karo mlangkahi sikil mlebu. "Marjanah, Marjanah!" Wangsulane Tarto karo nyelehake sendok sing pungkasan. Sawijining patemon kang ngagetake sisan gawe sing banget nyenengake. Anggone salaman kenceng banget. Saka mripate Marjanah, prentol-prentol banyu bening, banyu kabungahan. Kesel, ngaso dhisik karo jajan, ngopi. Rak, teh manis wae, hayo ki terus mulai bareng. Lungaku mbiyen saka omahe Mbak Yuku, saiki ayo njujuk mrono dhisik. Lah kowe wae sing mampir dhisik. Aku nebusake obat kanggo ibuku, karo nuduhake bungkusan obat. Gerah apa? Lah embo Mas, saben dina sing ditakokake mung sampean. Ya werna-werna sing digalih ayake. Ing batin Tarto banjur eling. Kala semono ibu maratuwane kuwi ya sengit marang dheweke. Nate nguman-nguman getun duwe mantu dheweke. Lanangan kaya kowe iku ning Karang Endah apa ning Bandar Jaya mumbruk. Antre nakokake anakku. Ngono kandhane. Isih eling nalika ribut-ribut biyen, ibu maratuwane iku malah gondeli dheweke dudu gondeli sing lanang. Arep njaluk ngapura ayake. Sambunge Marjanah, gragap, Tarto rumangsa rada nglantur pikirane. Sajrone omong-omonganku dheweke bisa njajaki yen Marjanah pancen isih bener-bener ngenteni dheweke. Wis ana 4 sasi Marjanah ora mate mara ing trukan panggone Mas Dono. Kuwi ya mung salumrah. Jalaran senajan tunggal desa, nanging panggonane adoh. Tur ora mung lewat dalan siji saka kandhane Marjanah, bisa dirumurupi yen sawah ladange wis didol kanggo ragat nalika Pak Sandi gerah. Sawise Pak Sandi tinggal donya, perkara rejekine saya mlorot. Omahe sing isih mung omah sing ngandhut sejarah.
Omah panggone Marjanah lair 26 tahun kepungkur sing wis ngalami renovasi cilik-cilikan. Wiwit kapan nganggo jilbab? Kira-kira karo tengah tahun kepungkur. Oh iya, aku saiki bantu tata usaha madrasah sanawiyah. Wis ana setahun luweh. Kandhane Marjanah maneh, sepi, kekarone padha meneng. Mengko sawise ngaso terus mulai mrono ya Mas. Dumadaan Marjanah mecah kasepen. Yo wis saiki enggal mulai. Ngusir, Marjanah nugel gunem karo mripate mandeng lancep. Yo ora ngono karepku, obate kuwi karebon enggal diunjuk ibu. Yen kesuwen mengko gek dipaido. Wong maido mono gampang, nanging gampang wae pawadanku. Antre ing apotek, apa sepeda rewel, bane gembos, piro lawase seperapat utawa seatul tengah jam omong-omongan yen katanding karo 5 tahun luweh, nekat. Ujare Tarto banjur kandha marang sing duwe warung supaya bungkusake ayam goreng 3 potong. Metu saka warung bebarengan, gawanane Tarto diselek ing bagasine karo isih omong-omongan. Ibu wis kepengin duwe putu lho Mas, kandhane Marjanah. Lah, ra wis kagungan. Kuwi dudu putu asli, mung saka anak angkat lan anake keponakan. Yo becak wae Mas. Marjanah gawe becak. 500 Pak, biasanya 500, kandhane Marjanah marang tukang becak karo ngulungi duit. Halah, empon sore ngarepke magrib, yo 7,5, kandhane wong tua sing becak kuwi. Yo wis tak tambahi 100. Omah-omah ing trukan kono wis imbuh dadi 9, lan kahanane luwih becik tinimbang biyen. Saka Kang Mase lan Mbak Yune bisa disumurupi yen Marjanah pancen isih nunggu. Biyen dipeksa bapake arep diolehake pegawe perusahaan sing kalungguhane lumayan. Nanging ora gelem, malah purik ning gone Pak Dene ing Poncowati. Banjur sawise Pak Sandi tinggal donya, dheweke dirimu ibune arep diolehake pedagang kain sing maju ing Bandarjaya. Yo meksa ora gelem. Sawise adus lan mangan, lagi toto-toto arep budal dumadaan, ana sepeda motor teka mandeg srek ing latar. Sing mara mung siji, ngandhakake yen Bu Sandi Kromo wis tinggal donya. Jam pinten? Pitakoni Tarto rikat. Niku wau ngarepake magrib, kira-kira 10 napa seprapat jam sederenge Mbak Marjanah dugi saking numbaske obat. Wong sijine wis ngenggokake motore maneh, arep ngabari liyane.